Hasyim Muzadi tahu ketua NU ora iso wong kondang. Iya tahu takok wong Arab merah iso. Jawabane kados kula akhirnya nganggo jawaban nakal. Takoki tamu kok Arab itu. Pak Hasyim, Anda ini ketua NU tapi kalah sama Muhammadiyah. Kampus Muhammadiyah itu banyak. Ada tulisannya Universitas Muhammadiyah. Terus Pak Hasyim ya ngerti nak, memang banyak universitas nopo Muhammadiyah itu jawab. Oh iya, yang ada tulisannya Muhammadiyah itu yang miliknya Muhammadiyah. Lah yang enggak ada tulisannya itu milik NU. Padahal yang enggak ada tulisannya lebih banyak. Padahal Pak Hasyim ya tahu yang enggak ada tulisannya enggak mesti milik NU, tapi dia enggak nyongkon nek ditakoki ngono kan. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane pentingnya istihad. Istihad itu pokoknya anut zaman, tapi hukumnya tetap. Anut zaman hukumnya tetap ngeten maksudnya. Kanjeng Nabi riyen nitih napa? Unta kan. Terus Nabi nak numpak unta maca napa? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kowe ra iso gawe hukum ngene, bareng kowe numpak Kijang Innova utawa numpak bis, aku ora maca donga iku. Mergo Nabi maca donga iku mergo numpak unta. Lah iki bis. Lah iku berat hukum iku mestine tetap maca donga iku. Lah soal kok kendaraan iso unta suatu saat ganti bis. Mulane wong-wong sing sithik sunah Rasul ya ana gobloke. Lah nek anut sunah Rasul maca donga subhanalladzi ngenteni sing mbok tumpaki unta. Ngono wae cek ora persis sunah Rasul, numpake kudune Mekah. Barang wis numpak Mekah cek pertanyaane unta ora unta sing ditumpaki Kanjeng Nabi bar ae repot. Mulane wong apa sini Rasul iku ya ana klirune, tapi kowe nglirokno ya goblok kowe dadi sekuler. Tapi mbok imani teman-teman ya ketok gobloke wong sisi gobloke ya akeh tenan. Nah, padahal orang sepakat kan kita naik Kijang pun ya maca subhanalladzi. Padahal Kijang tentu tidak unta kan. Mboten Kijang enggak mboten unta. Nah, sama mikot yang ditentukan Nabi karena dari arah Medina ya Nabi pakai setara arah Medina. Begitu juga dari Yaman ya Lamlam. Zaman Nabi tidak ada era orang berangkat dari arah Jeddah. Mosok Jeddah arah digawe mikot. Lah ulama mamang kan apa gawe sok jadi mujaddid gak berani. Tapi dulu zaman Umar tuh berani menentukan dzati irkan jadi mikot. Padahal zaman Nabi belum ditentukan. Nah itu pertanyaannya. Akan ada selalu begini ila yaumil kiamah. Lah kita sebagai ulama harus teriak, harus ngomong. Pentingnya ngomong misalnya nggak setuju pendapat ini, ya biar belajar atau mengkontrol. Yang setuju biar ada pegangan. Oh, cukup gremang-gremeng kondo santrine dhewe rawani polemik. Kiai saiki anut negara, ilmune didakon di piye kok urusan negara. Wahabi sendiri, pemerintahan Wahabi dalam hal ini baik, nggak berani memutuskan kecuali tanya ulama seluruh dunia. Biasanya tanya nyurati MUI tanya orang-orang alim Indonesia. Jadi jangan kira Wahabi itu berdiri sendiri dalam fatwa-fatwa bab nopo haji. Didukung ulama seluruh dunia. Seperti sekarang misalnya Romyul Jamroh, itu kan dulu mesti ba'das zawal. Zaman Nabi mesti ba'das zawal. Sekarang banyak fatwa yang membolehkan qoblas zawal. Ya karena tragedi Al-Mu'assim macam-macam. Lah zaman Nabi itu kan apa-apa longgar. Contoh mudah gini Sayyidah Aisyah, ini dengar ini, saya bertaruh sampai kalau ketemu pangeran. Sayyidah Aisyah pas haji itu pas mau tawaf ifadah itu haid. Ya Aisyah garwane Rasulullah. Nabi itu karismatik, tokoh, dan orang dulu kalau pergi itu suwi. Kados yang dhisik dolan Pak Lek Pak Der atau dino patang dino apa meneh haji. Jadi Nabi dawuh ngeten. Ini Aisyah haid, jadi dia tidak bisa tawaf ifadah. Ya jare Nabi ya tak anteni sah. Tadi kalau haid apa tawaf rata-rata 6 hari, berarti Nabi yang ngenteni berapa? 6 hari. Ya 6 hari. Ya Kanjeng Nabi sahabat ya ikhlas wae wong iku keputusane Nabi terus wong dhisik nak lunga kan suwi-suwi perkara ini enggak ada kendaraan. Ya sudah nak nginep ning dulur ya suwi mulai kesel. Makanya wali dhisik bojone akeh kan misalnya wali Cirebon apa ning Surabaya ning Pekalongan rabi. Ning kono 3 wulan bariku ngliwati Bantul rabi. Engko rabi tok ndi Medion rabi. Mulane bisa wae sampean ora gandeng lah turunane wali mungkin wali dhisik ku. Mulane angger wong aku turunane wali Songo perkarane lho itu memang iya memang Pak Hamka sing terkenal. Itu mboten wayo. Niku trauma mergo ibuke. Ini cerita Pak Hamka. Ibu saya itu
ngenes gara-gara abah itu ayo Haji Rasul Bapak Hamka. Bapak apa kancane babah kula zaman mondok Mekah. Hamka itu anak wong alim. Ane Hamka itu ini ketua Muhammadiyah tapi didolano NU mergo Hamka wong nopo ngalim ya anake wong alim aja Haji Rasul. Itu abahnya itu katanya sering dakwah ning gone Pematang Siantar ning daerah-daerah daerah-daerah sana Minangkabau. Ya nak dakwah di desa binaan 3 wulan ning ngono ya terus ana bojone. Engko pindah desa liya suwi ya ana bojone. Ya betah dakwah mergo betah ana bojo ya ora roh pokoke ora usah bojero-jerono pokoke ngono model wong dhisik iku anggere dakwah ya tambah bojone. Ya kaya Sarif Hidayat itu ae. Nang Didi di garwa, dakwah ning Cina ya mulai ya nggawa bojo pokoke anggere dakwah. Lah saiki wong dakwah kan mergo iso mulai dadi bojone ndek alasan. Apa alasane rabi wong iso apa? Mulai dadi jokono mobil ya musibah tenan dari sisi ini. Paham ya? Ini zaman. Ya, ini menyangkut nopo? Menyangkut nopo? Zaman. Jadi kalau suwun kalau sampean sidik-sidik sunah Rasul pertanyaannya adalah masa kita naik Innova ora perlu muni subhanalladzi sakhkhara lana. Terus wis orang sedekah orang ngene, sedekah sing sunah Rasul kurma. Dhisik Nabi nak ngekeki wong melarat iku kurma. Jelas hadis sahih Nabi ngekeki kurma. Tapi misalnya wong Indonesia kelaparan saya tahu tak golekno kurma beras itu ora sunah Rasul. Kepen untune ngilu tapi enggak ada kan yang bilang gitu. Kowe wong Indonesia sedekah nggih apa beras utawa duit. Mosok kowe memaksakan kurma mergo dhisik Nabi sedekah ya. Lah kami yo ngoten. Oh Nabi wong Arab ngekeki Uwais Al-Qarni nggo jubah. Lah misale srugen ndek kriting mbok sedekahi jubah. Mosok wong kerja kasar jempo jubahan. Mergo dhisik Nabi nak ngekeki klambi jubah. Jadi ngomong sunah Rasul ya rada dipikir to piye wae cara aturan fikih al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adam. Hukum itu tetap berputar sesuai konteks. Mboten kok hukumnya rubah mboten, konteksnya mboten rubah hukum mboten kados wae lho. Pas numpak Innova tetep maca subhanallah di sakhara lana ada senajan to saiki ora untuk tapi napa Innova. Lah nek misale sampean dhisik Nabi sampean ngendikan kowe nak kacento ya utamu kei mangan. Engko sakake wong kae. Lah masa kowe misale numpak Innova njuk marahi Nabi, niki mboten mangan Nabi terus aku bensini ya ora tok to padha. Lu jadi sunah Rasul maksudnya itu hukum itu udah usah rubah. Tapi halal sing gawan zaman, gawan tempat itu ora usah mbok jero-jerokno. Paham ya mboten usah napa dijero-jerokno. Jadi nah engko nek serono ulama nggih kula baleni balik. Engko nek serono ulama iku donya malah salah kaprah. Gini iku Ka'bah sing nggon suci, digo kebanggaane penduduk haram, nentang Muhammad mergo ora pengurus napa? Ka'bah. Dan iki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sakniki nggih ngoten niku. Ulama Indonesia diarani sepele, mau perkarane ora ulama Mekah Medina. Padahal ulama Mekah Medina sing goblok ya mungkin pirang-pirang. Bodoh ulama Indonesia sing goblok ya pirang-pirang. Tetapi disebut ulama. Lah ulama indah wah mungkin mesti bener ya, tapi kadang kan ulama benduman negara kan ciptaan negara. Ampun repot. Paham ya? Kalau ngerasakno niku ning gone hal-hal sing harian, misalnya masalah puasa saja. Masalah puasa awal Ramadan. Kan ada ulama yang versi pemerintah, ada ulama yang enggak, semacam-macam. Misalnya Naksabandiyah punya pegangan 3 hari sebelum kita. Kemarin Muhammadiyah terpaut sehari. Terus NU bareng mbek negara pasane. Pokoknya kena 29 napa? 29 napa? Dino. Jadi paham gitu. Terus kula suwun masalah-masalah sing dadi istihate ulama aja mbok sederhanakno saalim-alime iki Indonesia ra alim ki Mekah napa Medina. Aja sampai Ka'bah iki dadi kebanggaan sampai melintasi batas napa hukum. Nggih melintasi batas napa hukum. Ngeri nek pun ngoten ngeri. Kula pun bolak-balik matur, misalnya begini ya. Ada kelompok ekstrim yang mengatakan misalnya orang sing melakukan ini syirik. Oke, kita sepakat salah.
Tapi masalahnya kita punya, meskipun yang ngomong ini ulama Mekah, tapi kan kita punya kaidah. Ini rungokno tenan nggih biar kita bisa taqarrub ila Allah. Punya kaidah begini misalnya. Orang kafir itu kan menjadi Islam karena ngelafatkan la ilaha illallah. Mosok wong Islam sing bedina maca la ilaha illallah dikafirno. Mok krana punya kesalahan tertentu yang menurut mereka itu syirik. Bagaimana mungkin kita mengkafirkan orang yang melafatkan kalimat la ilaha illallah yang orang kafir saja kalau melafatkan itu jadi mukmin? Kita harus pegangan itu meskipun yang menentang fatwa kita ini orang Mekah, mungkin ulamanya. Saya sering ketemu ulama Mekah dimaki-maki. Saya kan ya kenal kan ulama kan dikenal, dia ditanya gitu. Kamane ditakoi. Saya kan sering medui tamu dari Arab. Ya takokane elek tenan. Pertama jalan-jalan sama saya ketemu rumah sakit. Itu apa itu? Apotek. Apotek ning Indonesia simbolnya apa? Patung apa ulo. Pak apotek kok rumah sakit itu simbolnya ulo. Apotek ya aneh. Ya aneh kan asline apotek kan urusan farmasi pengobatan tapi kok simbolnya apa? Ulo mau kodok-kodok ayo kena mana simbolnya ulo. Ya gue sih kula roh ya jadi takok ini ku. Lu itu kan patung Bapak, itu kan syirik pokoknya walhasil. Terus aku jawab enak. Wah orang melo gawe kok mbok sirik lho. Aku mangkel. Orang melo gawe kok. Oh sirik. Pak Hasyim Muzadi tahu ketua NU ora iso wong kondang. Iya tahu takok wong Arab merah iso. Jawabane kados kula akhirnya aku jawaban nakal. Takoki tamu ke Arab itu. Pak Hasyim, Anda ini ketua NU tapi kalah sama Muhammadiyah. Kampus Muhammadiyah itu banyak. Ada tulisannya Universitas Muhammadiyah. Terus Pak Hasyim ya ngerti nak, memang banyak universitas nopo Muhammadiyah. Dijawab, oh iya yang ada tulisannya Muhammadiyah itu yang miliknya Muhammadiyah. Lah yang nggak ada tulisannya itu milik NU. Padahal yang nggak ada tulisannya lebih banyak. Padahal Pak Hasyim ya tahu yang nggak ada tulisannya tidak mesti milik NU. Tapi dia ini nggak nyongkon, ditakoki ngono gak nyongkon. Jadi saya pernah ditanya farmasi, saya juga kaget loh. Aku lagi sadar loh, iya tuh farmasi itu logonya ulo ya. Kalau yang rada eling sidik-sidik lah, pengen kari ndak yo, kayak tak iyo. Ya tapi terus saya bilang, apapun itu, mbok arani salah kan ya bisa. Agama itu kan punya banyak terminologi, syirik, kafir, maksiat, dosa, salah. Wong pilihane bahasa kan akeh, mbok yo aja milih syirik, muni maksiat tak yo kena to didono sithik. Lah saya nggak sepakat sama mereka itu begitu. Wong agama punya pilihan ono istilah syirik, maksiat, dambun, kan sirkun, maksiatun, dambun, ismun, khotiatun, zalatun kan banyak. Ya tapi mereka ketika dia yang ngakui, oh, ternyata ulama Indonesia alim-alim. Ya ya intinya saya terjemah bahasa agama itu kan banyak, ada syirik, ada maksiat, ada ismun, ada khotiatun, ada zalatun, ada macam-macam. Mbok milih salah satu, jangan yang langsung syirik. Ya nyatanya kalau kita zina misalnya atau maling atau koruptor kita bilang dambun kan, nggak langsung bilang sirkun kan. Tidak bodoni neng pasar sidik-sidik kan khotiatun yang meleset sidik. Tapi misalnya rugen kiai kok delok wong wedok jalatun kepleset, engko nak kesuwen ya ora kepleset kena kesuwen delok iku. Kan kenapa misalnya setiap misalnya kita salah kok langsung apa? Sirkun gitu. Kan ada bahasa selain apa? Sirkun. Ya, zaman Nabi itu begitu. Seringnya Nabi malah bilang itu hanya dosa atau maksiat. Di Quran juga banyak. Misalnya wa may yaksib khotiatan au itsman. Berarti tidak semua kesalahan itu pasti kafir, ada yang khotiatan au itsman. Paham ya? Terus misalnya ada istilah di Quran walladzina yastanibuna kabairal ismi wal fawahish. Kan tidak mesti langsung semua istilah kesalahan itu napa? Syirik. Nah, seperti ini Anda jangan langsung bilang pokoknya ulama Arab luwih alim timbang ulama Indonesia. Mergo Arab itu turunannya Nabi, kene turunannya Tunggul Ametung. Wah, yo repot nak ukurane ngono. Wong Arab turunannya Abu Jahal Abu Lahab yo wirang-wirang. Kene malah gak mungkin turunannya Abu Jahal. Piye wae kita punya sejarah lebih baik. Ya kalau nak sering gojokan bahasa Arab. Ya apapun itu kita punya sejarah lebih apa? Mbah-mbahku ora tau ngusir Nabi. Ya tak mbah-mbahku ora tau ngusir apa Nabi, tapi mbah-mbah tau ngusir Nabi. Wong Mekah. Saya itu cerita ini itu bukan mengkritik atau menyindir kelompok tertentu, dan kita
trauma dengan peringatan Quran ini. Dulu Ka'bah digawe kebanggaan. Angger seputar Ka'bah dianggap luwih bener sing jauh dari Ka'bah. Lha iku dhisik Abu Jahal ngrasa luwih bener mergo ngrumat Ka'bah, Kanjeng Nabi Muhammad orang ngrumat Ka'bah. Mergo Kanjeng Nabi ketika terasing niku urip teng Mina. Lane kula suwun sing taun niki haji nak teng Mina ndonga tenanan. Zaman Nabi diusir saking Mekah manggon teng Aqobatu Mina, teng pundi Aqobatu Mina. Sebab niku beat sing paling masyhur Kanjeng Nabi ketemu tiyang Yasrib sing akhirnya dadi Madinah disebut Beatul Aqobah. Kok Nabi mlebu Masjid Haram niku mboten angsal. Apa meneh nyekel Ka'bah. Bahkan eleke kelompok Quraisy ngumumno ngembargo Rasulullah niku ditulis ning Ka'bah. Nate pireng to crita niku. Prasasti anti Muhammad itu ditempel teng pundi? Ka'bah. Akhirnya Nabi rawani Masjid Haram, uripe teng Aqobah teng Mina. Mulane kula wingi pas haji donga paling kathah nu teng Mina. Saiki wong-wong Indonesia iku akeh sing goblok, kaji ku nek ambek Ka'bah berlebihan. Ambek Mina ra tau donga, mergo Mina iku ora-ora. Perkarane seru Ka'bah. Ya seru-serunan iki wong kok seru-serunan. Mulane sampeyan nak ngaji tak warai carane dadi wong alim. Mulane teng dibak niku ora ana bakas Ka'bah nemen-nemen sing ana walanal ma'lah wa khaifu mina. Dadi walana lan iku tetep kedhe kita al ma'la uta ma'la wa khaifu mina lan khaifu mina. Mergo Mina niku gadah sejarah besar. Selain tinggu sebagian ibadah haji, Mina niku nate ditempati Nabi lama ketika diembargo gak boleh di Ka'bah. Ka'bah digua-gula-gulan wong kafir. Mulane Allah dawuh mustakbiri nabi. Justru dengan adanya Ka'bah mereka napa sombong. Paham ini kan jelas nggih mustakbiri nabi bil baitil haram. Lalu ngeten iki selongko. Ulama nerangno ngeten iki selongko. Kula lagi ngerasa minoritas. Saya yakin yang ngaji di sini pun tidak siap dengar ini. Tapi kowe berarti ra siap ngurung ana artine Quran. Malah iku sekali dosa ora gampun niku. Sak dhuwure napa? Lah ora siap ngrungokno penjelasane napa? Quran. Tapi ora tak basakno sak dhuwure dambun ya jahlun kan renteng to Mas. Jahlun kan bodoh. Paham ya? Ini penting kula aturaken. Dados Mina niku bersejarah sekali karena zaman Nabi diusir niku uripe teng Mina. Sampai nyuwun sewu dahar godhong-godhongan. Akhirnya Nabi donga supados prasasti niku ilang, iklan pengumuman niku ilang. Setelah 4 tahun, nopo 3 tahun ngoten delalah dipangan rayap. Lah wong Arab iku riyen ora ndek dokumen, ora ndek file, pokoke angger iku pengumuman ilang ya hukume ilang. Lucu to bareng dipangan rayap ya ilang. Ya wis aturan iki saiki ora ana pengumuman kok ngenteni ilang. Riyen ngoten niku. Tapi apapun itu sampean kudu ngerti. Nak kowe ngukur kebenaran iki ulama Mekah mbek ra Mekah iku keliru padha karo zaman Nabi angger sing pareng Ka'bah bener sing ado Ka'bah. Nah, lha ora iso ngono. Wong ulama Arab sing ngakoni alime tiyang Indonesia wis kuat. Tiyang non Arab iki kathah. As-Sahul Kutub ba'dal Quran Bukhari, tiyang Bukhari wong Uzbek, wong Uni Soviet tenan bangsa. Jute kitab sahih terbesar di dunia kok ora karangane wong Mekah wong Madinah, tapi karangan wong Uzbekistan. Imam Bukhari ini wak teng Uzbek, teng putih Uzbek, teng Bukhara. Ku nunjukno anak ora iso ge ukuran bener kok. Lan kula alhamdulillah sakniki pun satu-satu. Jute wong Mekah kok ora kunut, berarti kunut itu salah. Aku berkaji ora ono wong kunut. Tapi Mekah nak traweh 20. Berarti kan pun satu-satu. Tetapi terus wow takok, tapi Mekah ngalim-ngalim anggaran juban diundang saya, jebule tukang satpam ku apa. Mulane ana cerita wong Madura kaji mbek ulama. Wong Madura nak mbek kiai hormat. Oh anggaran juban dicucuk. Wong satpam dicucuk, wong tukang ngeteroli dicucuk. Kuwabe dinyek mbek kiai. Nek mbok cucupi ya kesel. Jawabane ora ulama, iku pakaian Arab blok goblok. Pertama medun ke pesawat anggar wong napa? Dicucuk. Bareng nyucup terus kok kesel ya. Syekh, Pak Yai, kok banyak yang ulama di sini cucupan kabeh. Coba supir taksi ya coba. Paham gitu terus niku masalah-masalah sing dadi niki jelas gitu. Sampean waca malih nak pas teng dalem kangen-kangen
barang suci kadang dadi kesombongan. Mustakbiri nabi bil baitil haram. Dadi wong bangga mbek Ka'bah justru dadekno napa sombong. Mulane mboten angsal. Mulane teng tiba sing dikenang Mina walanal ma'la wa khaifu Mina. Mergo Aqobah sing ning Baitul Aqobah maknane Aqobah tu napa Mina. Mulane Mina itu bersejarah sekali. Mulane nek kanca-kanca nak sing haji nak teng Mina 3 dina 4 dina ndonga sing tenanan. Mergi sejarah Nabi niku kathah sanget teng pundi Mina. Lanane Ka'bah ya tenanan. Sampai saiki dikuasai wong Islam, mboten dikuasai sinten Abu Jahal. Tapi aja ndadekno sombong, aja kok ben mulai. Kula sering ketemu kaji mbek kaji. Kowe aja ngambung Hajar Aswad ora. Wah, berarti kira top-top aku. Ya berarti ya sombong mbek napa? Ka'bah. Ya sajane kan ora usah ngoten, wis biasa mawon. Sing ngambung Hajar Aswad sing mboten ya biasa mawon. Yes. Kula mboten nate ngambung Hajar Aswad. Nggih perkarane ngoten. Kok mari sombong malah. Ya selain wedi didosok barang niku. Kula pancen mboten niku. Bareng delok dosokan wonten wis diware Kanjeng Nabi jare kon cium jauh dadi sanut ae ngono. Iku yo warane sapa? Kanjeng Nabi. Bapak gak nyium Ka'bah ndak? Aku diware Nabi cium jauh sanut sing gampang-gampang wae. Nah daripada kayak maksa nyium ora nyium Ka'bah maksa mergo gak marem berarti kak mungkiri ajarane Nabi cium jauh. Paham ya? Ya itu repote ngadepi wong awam ngoten dalile marem. Wah, nek gak ngambung ora marem. Hukum kok marem-mareman. Oh, marem coplon go mulai. Angger nek marem-marem coplon go mulai keloni bar. Hukum ana apa? Marem-mareman. Repot ngoten. Dadi eling-eling terus kue misalnya sholat khusyuk terus dadi bangga ya ujub. Mulane ngaji tasawuf penting. Kue sedekah bangga dadi ujub. Kue hafal Quran bangga dadi ujub. Jadi kebenaran niku nak gak mbok kelola secara baik, secara ikhlas iku dadi alasan kesombongan. Kados Ka'bah iku barang apik, barang mulya dan disepakati jahiliyatan wa islaman. Wong jahiliyah sepakat, wong Islam sepakat, justru dadi kesombongane tiyang Mekah. Nggih, enggak dadi kesombongane tiyang napa Mekah. Niku ampun nganti terjadi. Mulane sama nak ketemu Mekah bedheane ngaten niru Abu Darda. Kulon gak ada pegangan Abu Darda, Salman Al Farisi itu sahabat-sahabat. Kalau pertanyaan dibalik kan gini. Misalnya Amerika atau Australia kan belum banyak orang sujud. Sujud ning Mekah mbek ning Amerika ning Australia apik ndi apik ning Ka'bah. Mergo untuk 1000 salat. Tapi pertanyaannya, kowe seneng di bumine pangeran kosong sangka sujud, ambek ora kosong sangka sujud. Seneng ra kosong sangka sujud ya nang ngono ning Australia kono utawa ning Papua kono sing kurang akeh wong napa sujud. Jadi logika itu bisa dibalik. Tahsilul hasil itu kadang kelihatan tidak baiknya. Abu Darda dan Salman Al Farisi itu pernah hidup di Syam, jauh dari Ka'bah. Ketika Futuhat, zaman itu Syam belum banyak orang Islam. Ya perlu dicatat mayoritas masih Kristen Ortodok. Syam sing saiki populer Syam nih. Itu Sayyidina Umar pernah nyurati sama teman-temannya, sekarang Mekah dalam kekuasaan kita. Mbok kamu hidup di Mekah. Di sana Anda bisa tawaf, bisa sholat, dan sholat di Masjid Haram itu ka'alfi sholatin, dapat pahala 1000 napa sholat. Tapi apa jawaban para sahabat yang wirub teng Kufah, teng Syam, teng macam-macam? Annal ardo lam tuqaddis ahad, dan bumi iku ora iso nyucikno wong. Abu Jahal lahirnya yang Mekah tapi yo gento. Abu Lahab lahirnya yang Mekah tapi yo gento. Aku kepengen ngekeh-ngekehno bumine Allah dienggo napa sujud. Karena pertanyaannya gitu, kowe luwih seneng wong sujud nang pangeran tersentralisasi nang Mekah apa seneng menyebar di seluruh dunia? Mboten pertanyaane nek diwalik ngoten. Senang menyebar di seluruh dunia, dan jawaban ini yang dipakai semua sahabat, sehingga alhamdulillah Islam perkembangannya cepat mergo ora seneng tersentralisasi teng Mekah. Saiki wong salah kaprah, angger Mekah iku hebat mergo salate wae padha karo 1000 salat. Sesuk mulai ra salat gojek susuk. Ya ono kaji bahlul, wong bela-bela kathah kaji tapi gak salat.
Bareng bar kaji tambah ra salat. Cek susuk kathah salatku bar saya mergo jare salate kono padha karo 1000 napa? Salat. Padahal nak 1000 salat nak sak dhuwur 1000 salat ning kono 40 dina ping wis sak umur ya. Lah nek kajine umur 70 tahun salat 40 dina berarti padha karo piro? 40.000. 40.000 salat wis pirang dina? Gue mun tahunan nggih. Wis ora salat nganti mati wis. Wah, anak jatah ngono edan kabeh. Paham, jadi kalau suwon ulama kita ya bisa salah, kiai Indonesia bisa salah, siapa saja bisa salah. Tapi jangan pernah pakai ukuran kesalahan. Mergo wong ulama Mekah itu para Ka'bah mesti bener kita. Ya kalau salah salah saja, tidak usah pakai ukuran kedekatan Ka'bah dan jauh dari nopo Ka'bah. Nanti nak ngono kita masuk nopo mustakbirin nopo bi. Jadi eling-eling ini ayat cara kula spektakuler tenan nggih peringatan mbek kita lah. Ojo sampai kebenaran itu diukur kedekatan-kedekatan sing ngoten mboten nggih bener nggih salah nggih napa? Salah. Terus niki kula terangaken walawit tabal haqqu ahwaahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihi. Umpama kebenaran tuh anut selera mereka, nafsu mereka, mesti dunia iku rusak. Dieling-eling ya niki pegangane kiai-kiai tasawuf sing ikhlas kiai-kiai alim ngene. Ojo geman ke dadi ulama iku anut selerane wong awam. Mergo nek anut selerane wong akeh iku kebenaran menjadi hancur. Ini ku masyhur nggih kula bolak-balik boten bosen cerita. Zaman Luqman Al-Hakim itu pertama didik anake Murahek. Murahek ku pertama rondo iso mikir. Kira-kira umur 8 tahun, 7 tahun. Pertama didikane Luqman Hakim namung setunggal. Cung, kowe nak yakin kebenaran lakukan saja. Dan jangan peduli ambek omongane wong. Lah omongane wong sepundi no, Bah? Jare Luqman Hakim, ayo melak aku. Gini ku masyhur ceritanya. Luqman Hakim numpak khimar samane semacam keledai napa-napa ditumpaki mbek anake. Jaran lah cara. Tumpaki wong loro, jare wong ning pasar, karepe ku piye? Luqman Hakim terkenal bijak, wong jaran sitok ditumpaki wong loro. Akhire terus wis jong kowe medun tuntun. Karepe piye? Sing bapake enak-enak numpak jaran, anake kon nuntun. Akhire diwalik anake kon numpak, bapake sing nuntun. Lha iku piye karepe bocah cilik dididik ra sopan, bapake nuntun kok anake numpak. Terakhir jaran sitok dituntun wong loro. Lha iku piye jaran sitok dituntun? Terus anaknya lagi paham, oh manusia kabeh kok apa? Salah. Terus kowe ape golek sing bener sing piye? Nganggo cara piye wae? Salah. Mulane kula nu dadi kiai ya bingung tenan. Misale ki dadi kiai melarat nunjukno zuhud. Iku kok ya sing dadi trauma dadi wong apik ya akeh. Kapok dadi kiai ngono nasibe ngono. Jogeman ki kiai kok nak kirene kaya ngono iku. Ya resiko tenan. Tapi kowe dadi kiai sugih blegedhu ya resiko. Perkarane ketika kowe salat anteng wiridan anteng jare tangan iku anteng dhuwit wis akeh. Mulane salate tenang ae. Lah kene ra dhuwit kon tenang kaya Pak Kiai. Pak Kiai ngono dhuwit akeh salate repot. Milih gaya sugih ya ono masalah. Milih gaya melarat. Masalah. Ya gas sedengan ya angel ukuran sedengan piye kan kowe cara kowe sedengan lah cara melarat ya sugih nggih mboten. Mboten lho cara kowe sedengan lah cara melarat kan yo. Ya wis ora usah ngono, nek kowe yakin bener ya selakoni ya. Yakin bener misalnya di mobil kok sawangane ora korupsi, ora tangkep KPK, sangkepe bener. Paham ya? Kowe melarat sangane turunan terlatih bener. Nah, artinya terlatih kan wis ora ngeluh, ora sambat kan, berarti melarat yang bener. Tapi nak melarat terlatih jek sambat atau ora usah karena wis melarat keliru, paham ya? Sambat itu kan mari napa? Keliru.